Luar biasa iki. Iki ora angger wong ewuh lho sing iso ditekani Niken Salindri ngene iki. Jan bejane Pak Marwan tenan iki luar biasa, Nduk. Alhamdulillah. Bengi iki kok cantik banget. Heeh. Masa? Nadyan ngangge bayak rombongan karo kancane iki padha. Ning parandene sampean ketok mencorong dhewe. Mila to, Pak? Heeh. Enek apa? Tunggoni sapa to jane? Ditunggoni sapa? Boten. Ya kan ingin tampil apa ya? Tampil beda. Untuk Bu Kesi dan juga Pak Yoyo. Luar biasa. Ya, yang dulu kan rodok nggak bisa macak gitu toh Pak saya. Kalau sekarang kan sudah pinter macak gitu toh Pak. Pinter. Cium Pak. Cium. Lah rumangsamu apa aku moh? Aku kangen nih tenan kangen. Luar biasa kene Hayu. Wong yo iki anakku wedok. Ora enek dosane, ora enek harame, ya toh? Nggih, leres. Sampeyan nganggep bapak karo aku lak tenanan toh? Nggih, Pak. Lah iya cium lek. Boten dosa nggih. Boten dosa kan niki kados anak kalih bapak. Nggih toh? Kaya Bu Kesi kan yo ndak mungkin nek ate cemburu kan yo ndak mungkin toh Pak yo. Ning yo aja kerep-kerep ngono, suwi-suwi lato-lato ku atos dhewe. Iya, nggih alhamdulillah saged sowan teng daleme Bapak. Nggih, Bapak Marwan. Bapak Marwan sekeluarga niki Acarane pernikahan. Pernikahan. Namanya? Wah, sik tak maca sik ora apal. Wah. Sing nikah ya ki Mbak Venanda melawan Mas Pratama. Melawan? Bakal engko bengi. Melawan. Bar iki titenono lek penonton wis sepi engko tinju mantene engko. Mila to, Pak? Lha ten apa? Lha ten napa kok tinju? Mbuh takono dhewe kae nek mantene ngono kaya ngono. Mbak Fernanda kalian Mas melawan Mas Pratama. Mas Pratama semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Semoga langgeng sampai akhir hayatnya maut yang memisahkan. Mugi-mugi tansah pinaringan sehat selamat wilujeng. Tansah pinaringan momongan ingkang sae barokah berkah selawase. Amin ya rabbal alamin. Penonton sakmono mbiyane iki kabeh ngenteni kowe. Alhamdulillah. Nika kabeh fan berat Niken Salindri. Nggih napa mboten, Pak? Jenengan seneng kali Niken Salindri nggih? Nah, mula sing nonton nganti pirang-pirang, sing nonton pirang-pirang, sing nanggap arang-arang. Ayo. Alhamdulillah ning mboten napa-napa ngeten iki nggih didongakne sedanten. Mugi-mugi rezekine kathah barokah turah-turah ralokaning malah kebak. Saged to nanggap wayang Bapak Yoyo kalian Niken Salindri dhewe-dhewe lah yo. Ngoten to, Pak. Amin. Saged munggah kaji. Amin. Diamini, Mak Bu. Didongakne kok meneng ae. Aja galak-galak. Krungu suaramu banter asam lambungku kumat malian ora. Alon-alon ae. Nggih, alhamdulillah niku mau kan udan to nggih, Pak. Udan deres ket jam 12 siang kira sewa. Kira warga-warga wae ket jam 12 siang ngantos dalu niki wau to. Alhamdulillah niki wau pun terang alhamdulillah. Mau ngene lho. Dadi aku teko magrib udan. Terus tak dongani to, to. Alhamdulillah jam 7 iki terang mendunge iki ngulon kabeh, to. Ngulon rono. Ngulon kabeh. Lah jam 8 balik ngetan nggo kancane. Yes neh lho. Lah tapi niki mau jenengan ndonga malih teng napa teng mburi-mburi napa? Pondokan to. Transit to. Sing awar kletheng niku. Oh iya. Niku kan langsung terang to, Pak. Masyaallah jenengan takoni hebat saestu. Dalang ngropel penerang udan. Oh iya, manggep dukun aku mesti to. Ora apa-apa. Mergo yen nganti piyai kagungan kersa yen nganti udan. Sing nanggap ya mesakne, sing ditangkap ya mesake, penontone bakule mesake kabeh. Nggih. Leres. Pun saiki nggih kangen-kangenan ini momen yang istimewa, ya toh. Mumpung ketemu karo ibumu toh, Bu Kesi toh. Nggih. Jajal. Bu Kesi ya pernah viral di era tahun 45, ya toh. Tahun 90-an, toh. Ning saiki sing nyusul sampean viral di era 2020 dan sampai sekian. Ora apa-apa toh berdua karo Bu Kesi.
idaman. Iya. Yuk. Bukesi mumpung petuk karo anakmu wedok iki Ayo Bu, tuturono. sing tak ambung ben ra pakyok terus. Ayo, Nah, aku tak madhep rono lek ngene iki malah aku wisin dhewe to. Aku yo ngadeg to, Pak. Yo iya ngadeg. Dadi yo sindane yo Mbak Nun sewu jenengan wis rada sepuh tetep ngadeg. Wong ngedekne aku ae pinter mosok ora ngadeg. Jane aku sungkan lho, Pak. Kok karo anakku sing ayu-ayu tengah iki Winong Birgita yo. Ora. Ayuhe kanggene wong umum. Yen kanggone Cahya Kuntadi yang spesial ayu dhewe tetep Sukesi Rahayu kuwi tenan. Gombal ora percaya. Yo. Aku ki omong lahir batin. Nek Nduk niken, aku ki ya hidupku sudah tergantung kepada Bu Kesi. Dadi ngopo lek ora nek Bu Kesi? Aku wis bingung. Aku rekake to Bu Kesi ki lak ning kampus. Aku tak gawono dhuwit, Bu. Gawane dhuwit pirang-pirang, aku tak ning mall. Tekan mall ya bingung. Akhirnya ya mulih ora tuku apa-apa. Dalang ning endi ae tanpa Bu Kesi, wayang aku akan hambar tidak ada rasanya. Lho ngono kuwi. Yo. Percaya ora, Pak? Percados malah kula. Ayo, aja percaya wong aku dhewe ora percaya. Kapan nggih kula ngoten niku nggih, Pak? Ora Kula sah kapan? kesusu, ora sah kesusu. Nggih mboten maksudnya dihormati ngoten niku lho terus wong wedoke niku disayang sepenuh hati setulus-tulusnya niku Pak. Kapan kula, Pak? Ya ndang kok Nduk ndang. Aja ngono kuwi omonganmu mari bingung wong pirang-pirang. Nyatane mbuh kancamu, mbuh teman akrab, mbuh teman sing piye malam hari ini ya kuwi Mas Dalang Akbar saking Nganjuk ya rawuh neng wayangan iki. Ya luar biasa lah. Piye, aku mbiyen nyusul Bu Kesi ngono kuwi. Ayo. Besok lek bar iki lak nikah lek tanggapan ning Magetan to, Akbar mulih ning Nganjuk to. Lek aku ora ngono. Bar wayangan aku nusul Bu Kesi nyindeni Pak Ano. Sesuk-esuk langsung ning hotel aku. Oh ngoten nggih, Pak. Nginep istirahat sik ngono lho. Kalih Bu Kesi. Ya ora dhewe-dhewe ngawut ya ora. Enggak boleh. Ayo enggak boleh seperti itu. Bu Kesi iki piye anak iki? Nduk niken. Dalem, Bu. Anakku sing ayu dhewe sing tak tresnani bocah kok setinik-tinik kaya ngene. Ya Allah. Nduk, ngene ya, Nduk. Bu Kesi kuwi wis pengalaman suwi rabi karo dalang. Nggih. Dadi bojone dalang kuwi ora sembarangan atine ya. Kudu duweni ati sing jembar, kuat, sabar, bakoh. Sebab apa? Dalang kuwi ngerti dhewe ta? Depane sinden ayu-ayu, penanggape penggemare juga orang cantik-cantik. Justru kadang-kadang emak-emak ning desa-desa kuwi nekat-nekat. Awakmu ngerti ra? Pacarmu Mas Akbar, penggemare teng TikTok. Teng telecek. Emak-emak kuwi yo lek ngerti Akbar mesti diambungi ning dalan. Lek ora percaya pacarmu kono ning tengah, dikruyuk karo emak-emak. Ajur genah ajur ya. Semono uga Pak Cahya ya kaya ngono Nduk. Ning awake dhewe aja kuwatir. Nggih. Awake dhewe yen pancen seneng karo bojo sing profesine dalang. Janji karo Bu Kesi. Siap menerima segala kekurangan, siap dadi ati sing ngombo jembar. Ya? Siap. Tenan lho ya. Mumpung Mas Akbar sampean ditegur, dinasehati, diseneni, dilolokke ngene. Mental kudu kuat. Nggih, siap. Kita itu punya cinta. Jadi yang namanya cinta itu tidak hanya sekedar kita minta yang dari seorang yang kita cintai, tapi kita harus memberikan yang lebih kepada orang yang kita cintai, termasuk manten berdua. Jadi Mas Manten sama Mbak Manten paling kula nggih, soalnya kula pengalaman niku 15 tahun rabi kalih Pak Dalang. Jadi kula menika menawi Pak Cahya menika dadi geni, kula sing dadi banyune. Dadi yen dheweke arep nesu muruk ngoten nika, kula siram banyu. Sampeyan elus-elus bathuke, sampeyan sayang, sampeyan pijeti wis lek ra langsung mapan. Tenan. Ngono ya Ken ya. Oh nggih. Nggih siap Bu. Ning sok lho kan, sok masa depanmu masih jauh. Nggih, mboten keseso, Pak. Nggih. Masih ada pilihan banyak. Iya bener. Andel nih omongane iki. Pilihan banyak nggih. Matur nuwun nggih. Lah saiki iki lak apa panjuwunmu lak iki ana lagu sing lagi viral. Iya. Ya pengen kok tembangne bareng karo Bu Kesi. Ibu, Nadyanto iki mau ora latihan ning dicoba. Syukur yen iso kompak, ewadine enek cewete enek kurange ya nyuwun pangapura. Nggih. Heeh. Ya kuwi lagu apa kan? Lamunan. Karya Mas Wahyu. Tum. Ayo.
Mas Wahyu coba kaya apa. Ning ya alon-alon iki ditata dhisik. Ya apa pamane ana kurange Lagi ngapunten. belajar wau pas nang pondokan lho niki. Spesial untuk Dicoba, warga dicoba. masyarakat di Kedung Panji, Deg-deg Lembean. ser. Nah ya, ya, coba Ayo lamunan. Mas Gapuk. Nah. Sinden-sinden ini luar biasa. Tepuk tangan untuk pengrawit Madangkara. Spontan jadi mergo nuruti panjaluke genduk niken. Alhamdulillah. Tas. Ah. Semangat ya Nduk ya. Semangat, Bu. Semoga nanti penjenengan karo Mas Akbar semakin kuncoro. Amin. Bapak Yoyo karo Bu Kesi semakin sakinah mawaddah warohmah yo. Amin. Mantene yo sakinah mawaddah warohmah. Amin. Melengku siji, ojo pernah tukaran. Nggih. Buatlah cinta itu yang indah. Rungokno. Bar dilungokne le ya. Iki mahasiswaku mbiyen. Muridmu iki, ya, Bu Kesi, ya? Murid awake dhewe. Heeh. Nakal sampe niken mbok larani tak jewer kuping. Sodet, Krungu sodet. kabar niken mbok nakali. Titenono ya. Bukan Lah, ngelek. cincing ning anjuk. Kamu kok sing nakal niken. Lah kuwi. Aku wis ya, Pak. Pun nduk Kelas niken. kapan nggih, Pak? Lenggasik sementara nggih pemanasan ya. Heeh. Iki aku tak ngaturi bintang lagi ya kuwi Cak Percil CS. Slendro Mas. Nah. Ayo coba kaya apa serampatke Cak Percil CS. Monggo pinarak wonten pepanggungan. Cetos. Oh,
Piye to? Kaya kimochi ngene. Awakmu kudune bersyukur seneng lho, Kang. Bersyukur piye kok? Apa-apa nek ditambahi kudune matur nuwun iki kok malah nesu lho. Ditambahi lak dalane halus tambahi rada dawa lak dalane bletok kok mburi ya bosok kuwi kok rumah sakit. Wong nyambut gawe sosok penak, sosok rekoso. Alhamdulillah musim udan ngene Pak Marwan kersa wayangan. Alhamdulillah. Jenengan alhamdulillah. Alhamdulillah. Kula nggih wau dugi ngira jane alhamdulillah basan roh lunyune dalan lele. Piye? Mburi iki lho aku nguyuh lah kok telek lencung tok. Sopo iki aku sing tapi mboten napa-napa. Matur mbah nuwun kalian Bapak Marwan. Pak sapa? Pak sapa ngomong? Apal ora? Pak sapa? Bapak Marwan. Pak Marwan. Asli mriki nggih Pak Marwan nggih. Asli. Kalian Ibu sapa Pak? Tuti Ibu Tuti Ernawati. Ernawati luar biasa matur mbah nuwun sampun nimbali kula sak rencang. Matur nuwun. Bakul tempe kaya ngene lho. Aja sak bakul tempe Mas. Nyapa? Tapi kesuksesane. Lah kok iso? Kesuksesane tempe tekan Malaysia. Lah iya tempene Bu Tuti lho kaya apa sampai iso nangkap percil karo niken. Apa kok sembrono tak. Lek omong aja ngono. Lah pripun? Tempe sing digawe Pak Marwan karo Bu Tuti, aja kok tempene Bu Tuti teko Malaysia lho. Lah piye? Piye to, Bos? Ora nggih ngoten to nggih, sami mawon to tempene Pak Marwan utawa tempene Bu Tuti lagi ngoten to. Lah kowe ngomong gur tempene Bu Tuti kok ngono. Lah nggih pokoke tempene tiang kalih ngoten nggih mawon. ngono adil. Hajatane sunatan nggih. Lho sunat ya tukmu. Aku tas tangi dadi rada ngebleng. Hajatane mantenan. Mantu nggih. Mantu menika nggih menika sapa jenenge lali aku. Aku ngene iki lho
urung dikeki mangan mesti luwe ngene mesti lalian aku wis. Mula lek teko rada awal, iso mangan bareng-bareng karo kanca-kanca moko hidangane luar biasa Pak Marwan. Jenengan dar napa, Bang? Mau aku tongseng lho. Lho kok komplit nggonmu? Lah awakmu apa? Gedang karo kacang tok nih mau. Yo kan Nang sing endi? duwe gawe iki ngerti ngono lho. Teng wingking. Tapi wau pun matur Pak Marwan sekeluarga. Mas Percil mangke lak pun matur minggah kapurih teng dalem ngoten ature wau. Terus ngapa ngono? Nggih, prayo njiko pelunasan. Jenengan niku. Senenganmu kok yo ngrembug tekan ngono kuwi. Tapi wis lunas aku wis lunas. Saulan kepungkur iki rene garek hawa tok iki. Kok rumangsa. Tapi kan syukur matur nuwun. Didongakne mantene dadi keluarga sakinah mawaddah lan warahmah. Amin. Lagi ngoten to Mak Cange. Dawuh leres. Kula nggih ngoten semanten ugi matur nuwun luar biasa. Muga-muga ndang diparingi momongan. Amin. Mas Pedro. Kok Pedro? Mas Tegar. Mas Tegar. Mas Tegar kalian Mbak sapa? Mbak Nanda. Iya. Mas Tegar Eskom, Mbak Nanda SM. Iya. Apa wi? Mbok. Awakmu senengane kudune yo dene masyarakat. Lah iya Eskom. Eskom karo si sarjana tekokne Pak Dalang lho sarjana. Sarjana komunikasi. Komunikasi sing jaler. Lah sing wedok menika SM Apa? Manajemen. Top. Ah, komunikasi karo manajemen dadi sitok. Iki kok sing wedok mesti wirid ketoke. Dadi mbedina diitung duweke. Sebab manajemen. sarjana manajemen kuwi titele. Lah jenengan wau dawuh matur napa wau lak Mak Cange wau napa? Sing pundi? Manten wau napa jenengan wau sampun napa sing sonten wau lho. Bedane bojo karo jodoh. Lah niku lho jenengan sampun. Aja mung dadi bojo ning bisa dadi jodoh men awet. Bener, bener. Ning tambah ana apa ngono? Nggih. Kowe apa kowe? Lho, nek aku kuwi ngandan-ngandani manten utawa ular-ular manten kuwi atuta barang sing ning pawon. Kok iso? Lho, barang dapur piranti dapur perabot kuwi kena nggo conto tulodo manten. Lambemu ngomong sing genah lho, kowe 750 lho, kowe aja nganu nika-nika lho karo Senenganmu kok mbayar. Enggak, tapi pira? Lho, piye? Piranti dapur kuwi kena nggo tuladan Monggo manten. Mas, monggo Mas, santem. Nggih. Amit 1000 Pak Cahyo. Iya, Tem. Monggo. Tulodo manten. Contone barang sing ning dapur siji gelas. Gelas. Gelas kuwi nggo tulodo manten. Gelas. Gelas kuwi cara wong Jawa wis ngarani gelas nek tugel ora kena dilas. Paribasan cinta kalau sudah terpatahkan, kalau cinta sudah patah tidak bisa dilas lagi. Kalaupun bisa disambung, bisa dilas, kuwi bakale ora balik kaya samulane. Berarti wong lek wis putus cinta utawa patah hati, kalau disambung lagi tidak akan bisa kembali seperti awal mulanya. Mosok. Loh, tenan. Contone aku dhewe Karo sapa? iki. Lambe. Iki sing ndi? Nek kalau sing nomor kalih niku. Lambemu rupa kok sapi teng anu sinden. Rumahsaku. Gelas. Mari ngono apa neh? Loh, ana neh sotil. Sotil. Dalam berumah tangga itu kita pasti cari rezeki atau mencari nafkah. Ha. Jadi sotil. Kerep sedekah aja nganti metil. Oh, cetidil utawa medit. Utawa medit utawa cetidil. Terus sotil. Sotil. Terus? Jadi awak dhewe ku yo open yo close. Oh, jadi yo in yo out. Open Ada pemasukan, ada pengeluaran. Kowe jane pegawe Indomaret apa piye to open close bareng. Awakmu kita kandhani sing rada intelek sithik. Ya le. Terus apa? Ana meneh wajan. Wajan. Wani ing janji. Nek esuk mau wis ijab kabul, wis janji sehidup semati janji suci. Sing diucapno ning ijab kabul, wani ing janji kudune tanggung jawab ke depannya membangun rumah tangga yang lebih bahagia dan lebih baik untuk mencapai keluarga yang sejahtera. Wani ing janji kuwi wajan. Ya, suwun le, suwun. Ora mudeng nek awakmu. Lah rohno aku ki wong aku lak manten iki gampang lho, Bos. Pripun? Nak kula niku gelem anyare ya gelem lawase. Nah, tegese piye kowe? Ketoke iki kok Wong wedok iki contone wong wedok. Wong lanang tak omongi, manten lanang tak omongi, sampean gelem anyare ya gelem lawase. Sebab wong wedok iki lak suwi-suwi padha karo kathok kolor. wong wedok kok Tegese piye, padakno Mas? kathok Maksudnya kolor. Rabi kesuwen akhire duwe anak. Ora mungkin wong wedok kok kenceng terus. Kowe duwe anak siji lho wetenge wis glamber. Oh iya. Iya ora? Heeh bener. Duwe anak loro kuwi awake wis rada nuwun sewu kisut. Kuwi wong wedok dadi wong lanang kudune gelem anyare ya gelem lawase. Kados kula ngeten iki
Ngopeni wong wedok carane piye? Carane gampil, bapak-bapak. Carane ngopeni wong wedok sing penting bendina mbok kipasi karo dhuwit abang-abang atine ayem. Nak kuwi dudu bojomu tok. Sapa? Sinden iki yo ngene kabeh. Ya ora sing genah wis sing kudu ngungu ngono lho, lho. Titenane sing kudu titenane ngono kuwi contone kados kula ngeten iki. Pripun? Carane piye ngopeni wong wedok kados jenengan nuwun sewu jenengan dalang. Nggih. Mbak Yu sinden. Siap. Gedene nuwun sewu umpamane gedene 100 yuta, 150 jenengan paringne tiyang setri pinten, Bos? Lho, sedaya. Lah iki lho wong lanang bosok sing kaya ngene iki lho. lanang bosok tanggung Kalau jawab. bojoe kudu jujur, apa anane gaji pira sak yuta, 2 yuta ya dipasrahke bojo. Leres blak kota. Mergo wong wedok iki daringan, iya to. Aduh. Sing ngopeni sak leker gendonge rumah tangga wong wedok dadi wong lanang kudu tanggung jawab entuk kaya ya diwenehke Ngono kabeh. kok ngopeni ya gokeh kaya ngono kok iso. Ngeten. Niku lak prinsip kula sandes niku. Piye, Umpamane gedene dikai karo Pak Marwan 50 yuta. Tak kene bojoku cukup 5 juta. 500. 500.000. 500.000, Bos. Kejem kowe. Ora apa-apa, larang ngono wong lanang ora duwe dana kenakalan. Dana kenakalan piye to? Contone nuwun sewu ape dolan-dolan apa mungkin wong lanang njaluk wong wedok? Loh, tuku rokok njaluk. Ah, ya kere kowe berarti. Wong lanang kudune ning ngarep le, kepala rumah tangga ki wong lanang. Paribasan wong wedok njaluk apa-apa, semayani sik. Lho. Iya no. Semayani piye? Lah semayani umpamane Senin kok njaluk kalung, semaya sik. Aja nggae kalung saiki. Ya ora? Engko lak nggae kalung saiki, mesakne tangga-tangga lurung enek tuku kalung. Ngono wis meneng. Berarti sesuke. Sesuke Selasa agek digawa ning toko emas. Nah, langsung tuku. Didudoi tok. Iki contoh wong lanang. Maksudnya kok mbok dudoi tok kowe? Ya didudoi sesuk sing iki lho. Dik sing apik. Oh, milih. Aja sing iki. Lah sing rada gedhe iki disawang ya kepenak. Sok-sok kuwi ada barang baru lagi besoknya. Selasa dadi tilik sik. Tilik sik. Wis dititeni ya. Nggih. Berarti sesuke neh. Rebo. Jak mangan bakso. Engko lek wis wareg ngantuk jak mulih. Hubungane karo perhiasan ya. Engko enek hubungane. Berarti mangan bakso sik ben seneng atine. Seneng atine engko lek wis ngantuk gawa mulih sesuk neh. Kemis malam Jumat. Mara sore mara ning kono dek malam Jumat wayahe. Wis genah kowe ora usah mbok tukokne turu njaba kaya aku ndek ingi. Aku ndek iki turu njaba, Mas. Awakmu kuwi semoyo-semoyo. Tapi saestu kula ngeten iki minggah ngeten iki luar biasa. Penonton wayang mriki luar biasa. Ndelok sakmono kae. Sing guyu akeh, sing nanggap arang-arang gumun aku. Aku agak iki lho nuwun sewu Pak Marwan kala wingi teng griya niku wah luar biasa. Rawuh dalam jenengan. Nggih. Alhamdulillah. Wah, jan istimewa. Piye Pak Marwan? Lah iya kok iso kaya ngono. Ketoke le rembukan kok nganti kaya keluarga dhewe suwi. Dados ngeten lho. Pak jebul Pak bapake Pak Marwan kali bapak kula. Dulur. Kuwi dulur tiyang tebih jebule. Lah kok mbok omong kene-kene iku lho nak wong adon. Urung mari barang mbok anu ae mbok Iya, potong. Pak Marwan. Saking ibu menika. Nah, iki. Nggih, Mesti enek gandenge. Nggih, ibuke Pak Marwan kali ibu kula menika Family. tiyang tebih. Nggih. Lah Iki hubungane alure neng ndi? Dihubung-hubungne iki sesuk ben ditanggap neh. Hubungane Nabi Adam. Wis genah. Sebab percil kalor kidul ngetutne Gus Miftah, Gus Adim. Idam. Gus Idam. Idam kok Adim. Kok mbok wolak balik. Kleru labeku. Niku kula niku beteke napa, Bos? Sakniki mboten mungkin kok percil kok mangku sinden pun mboten wonten. Mumpun niki. Masyaallah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Tegese sampun tobat. Seneni bojoku ndek iki. Dadi ya wis ora teh mangku. Walah wedi bojo to awakmu iki. Tapi lak kula ningali sinden ngeten-ngeten iki, kula remen saestu. Remene piye? Napa malih kan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kok mimil ya. 8. Niki benten-benten. Sinden kok kuat. Gawane mesti beda-beda. Nggih, Kados Pak niki, nduke niki. Umi Hafifah. Kersane ngertos kula. Nggih. Mbak Nduk sinten? Dik Umi Hafifah. Dek Umi, nun saya Umi Dek. Eh, Betul napa nggih? Betul napa? Bebas. Ditakletis tunggal. Saestu bebas saestu. Bebas. Awakmu iso maca sinden wong wedok iso ya. Kahanan iso. Nduk Umi nggih. Nggih. Pidalem saking pundi, Nduk? Kula saking Pulung. Pulung alah mriki, Pulung anu napa niku Madiun. Ulung kok Madiun. Pundi? Idul.
Ngidul. Nggih. Lah nggih Ponorogo. Ponorogo. Nggih. Maksudnya liwate Madiun terus Ponorogo ngono lho, Nduk. Nggih. Nggih. Pulung Ponorogo. Nggih. Nuwun sewu, Nduk. Menika daharan remenan apa? Kula remene sate. Lah, sehat, Pak. sewu Mak Cangi. Piye? Wong wedok kok senengane sate. Nuwun sewu sate ayam napa kambing? Sate ayam, sate kambing purun. Seneng kabeh apik, Pak. Oh, gragas. Lho. Seneng kabeh. Senengi ya sitok-tok ora usah oke-oke. Niki daringane bocor Nduk Umi niki. Ora kena di Mboten kenging senengane kacang kukulen. Kakean pacar wong kaya ngono iki. Hati-hati. Kaya pas men. alah ancen iya. Banyuwangi, Pak, Banyuwangi. Banyuwangi terkenal alas Purwo. Purwo tegese wiwitan. Dadi nyawang bathuke wong wedok wis ketara. Nerawang tok ketara, daringan bocor. Nomor loro. Nak ngono sing nomor loro iki. Barengan Cekam iki. namanya siapa, Dek? Kula Winong. Alus to, Pak. Heeh, kok wong wedok kok guyu ae, Bos. Kuwi mesti stres. Sebab apa? Kleru. Kenapa? Senyum itu adalah ibadah. Lah kesuwen akhirnya pedot celukne Pak Purnomo lah kaya ngene iki. Lah tak dungdung hasil lole ngono Pak. Kaya ngene iki. Niki pun mboten usah takleti, darengan pedot. Mbak Winong iki yo gak kena yo. Boros ya aku ya. Lah Bocor. sing iki lho apik, Pak. Nah, iki lho. Nah, iki. Lecin Namanya ini siapa, kawannya. Dek? Kula Birgita. Tegas wonge. Bocah wedok lak suarane bianter. Ya. Kuwi wani karo wong lanang kaya ngene iki wis tenan. Tas teko sing lanang. Ayo, yamene tas teko. Niku kaya ngene. Tapi tegas ngono. Daringan bocor, wong lanang gampang stroke rabi kaya ngene iki. Dadi ora kena. Ndak kena. Nah, Lagi kok. aduh. Sing kono. Ya. Nah, sing kono sik pojokan sik. Namanya siapa? Nggih, Diajeng Chandra Mulia. Halus. Halus iki. lho. Alus namane komplit Diajeng Nggih. Chandra Mulia. Remenan dahar napa hobi? Hobi Nggih. menyanyi. Aduh. Senengane sing-song. Lintune sing-song. Aduh. Pemandu karaoke. Pe kaya cah TK menyanyi. Menyanyi. Senengane menyanyi. Aduh, Masa mbok arani pemandu karaoke berarti mau arani LC no. Ora, duduk kuwi. Maksudnya lah senengane nyanyi ki sing lanang teko ya dinyanyekne. Iya. Ora duwe dhuwit ya dinyanyekne. Akhire gendeng le. Wis ora iso iki pedhot iki. Oh, Bocor. mergo- Ora cocok ya iki. Mboten cocok. Kok apa-apa gak. Nomor kali menika daharan remenan apa, Bu? Nggih. Iya. Wis genah lah. Komplite. Kompliti. Kula senengane sego pecel Cak Mercil. Sego pecel pedes apa mboten? Sumer-sumer. Wah, iki. Piye? Wong Sumer-sumer kuwi wedok rada rada pedes. senengane sego pecel sumer. Iya. Mesti sing lanang kalah karo sing wedok iki wis pasti. Lah kok iso lho. Contoh iki kaya Apa iya? Napa nggih, Bu? Wong kowe ora sate koki, wis kok aku ae cukup. Wong lak kaya ngene iki. Wong wedok kok senengane pecel, sumer. Kuwi mesti ngono kuwi. Sing lanang- Antara dua pilihan. Sing lanang mesti kalah karo sing wedok lagi disentak. Amen endi? Enggak, Bu, boleh. Sok-sok. Ngono kuwi. Aku karo cak percil iki padha. Wis duwe paguyuban jenenge Isti. Napa niku? Napa niku? Ikatan suami takut istri. Lah, iya. Bener. Padha karo aku. Garwane Pak Yoyo to? Mboten bocor niki mboten bocor. Oh iya, kudu kok lem. Omongno bocor to? Bocor apa lah bocor aja dijak neh aku engko. Selanjutnya. Selanjutnya pokoknya Nah, sebanten pokoknya. oke. Namanya siapa, Bu? Selanjutnya, Nggih. monggo Mbak. Iya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah, iki lho. Religius. Yo ngene iki lho, dekengan pusat iki kaya ngene. Religius. Iya. Agamane kecekel, imane mesti kandel. Dekengan pusat iki kaya ngene iki. Dijawab dulu. Assalamualaikum Waalaikumsalam. warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam. Iya. Selamat malam juga. Ketata lho Pak. bocornya. Namanya siapa? Iya, nama saya bukan ibu tapi Nona. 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 Enggak pakai itu, Nona. Nona Kunir. Bibirnya gini, Nona. Nona. Iya, bagus. Nona Iya. Kunir. Heeh, Iya. Nona kuwi wong wedok sing isih enom urung di bojo. Lah, Nona Iya. namanya Nona siapa? Saya Nyonya Cuci Retnowati. Suci Retnowati. Kok ora cetha to, Pak? Ora apa-apa, wis to, diterusne wong cah stres. Saya karena menjelang malam seperti ini. Bener. Nyonya ya? Iya. Iya. Hobinya apa Nyonya? Saya hobinya tuh renang. Oh, Oh, Renang. gaya Iya. apa? Gaya apa? Saya suka gaya yang mekangkang itu loh. Gaya kata. Gaya kata.
Iya, terus yang apa itu gini-gini itu loh. Ya, ya gaya gini Iya, toh. sama melumah-melumah itu. Ya, ya, melumah. Terus kakinya jegal-jegal. Ya, ya wis toh, wis ora usah mbok tekoki le wis gendeng tenan lagi. Sebelah ya. Ora masuk ya? Ya mboten masuk. Lah niki lho, niki lak niki dulur kula lak niki. Nah, Madiun iki sing jaga ya iki. Nggih, nggih. Suwun, Mbah. Ah, ya ngono ditata sing tenanan. Genah digenane. Dumi sing rata nggih, Mbah. Didum sing tenanan. Nggih. Ya iki. Iki kanjenge lho iki. Nggih, leres menika. Kanjeng Sunan Kalimantan ayo. Kok Kalimantan? Nuwun. Mbok pinara, monggo pinara riyen. Sik kersane di anu, ditata riyen. Sebab remen kalian seniman menika. Dereng Kong, sing ngajeng nggih dereng ketinggalan. Dadi bentek. Dereng niku sing ngajeng nggih. Lah nggih, leres wis ya iki padha blangkonane karo aku. Mbah, ya lah wis ora. Nggih. Nggih lah nggih. Ayo. Nggih, Mbah. Nggih. Nuwun, Mbah. Koyok nyambung. Ha iya. Iki jane konsepe piye lho, Ya to, Kang? Kang, kok koyo Lontron koyo ngene. tapi mboten napa-napa. Kula tak ngambil duke sing mriko. Lah nika pun mboten usah Sing ditangkoti. pojok, Ora usah ditekoki. Lah nyapa? Wis ora duwe hobi ketoke wisan. Niki Bocor kabeh iki. Nduk niken sini Nduk. Nih. Pojok. Kali karo niken mawon. Monggo. Kene Nduk, kene Nduk, kene. Sama Om sini. Nggih. Om. Awakmu ki nak nyeluk Om. Om cakep. Itu kok ono niken ora percaya. Om cakep apa paling omplung. Kok masaku Om cakep. Kene Dek, kene. Mangga. Ini. Aduh, ya ampun, wis suwi Nduk. Teko jam piro ke Mang? Ini tadi aku datangnya jam 6. 6. Lah kok meruput? Iya, tadi aku pagi udah di sini. Oh gitu, Iya. acara di sini. Kalau umpama tak ken nembang ngoten anu nggih. Boleh, ngoten apa? bebas, bebas. Kersane duet kalih Batang setunggal iki lho. Batang. Batang piye? Iki lho wonten pamundutan iki lho mboten sekeca mangke. Siap. Saking Pak Marwan menika nyuwun gubuk asmara lintang asmara kangen bojo untuk Pak Manto dan Pak Bapak murid ingkang wonten anu aduh. Oh, bener kan? Keringete Ya sak bronto. ya sing ngopen ngono. Ya, kan? Ya karo Mbah Kong ya ngono kuwi ya. Ditutuli. Kan gen moto kan? Ya Kok kuwi. niki? Nak kurang resik culeken matane. Wong edan lah kok irung disogrok. Aku irungku rada gedhi disogrok ini kan lho Oh, iya. Niken iki peduli. Ora, kae mergo tangen ini lho kae. Sing di. Halo, Dan. Nikan iki mesti ngono kuwi lho. Aku ndek iki turu lah kok dipliek-pliek ning ngene to, Bas. Ya krek terus. Ngono kuwi wales. Larep tak kei kuwi lho sunduk-sunduk sing kayak barongan kae lho. Le, mbok padakne aku barongan Kedirian. Terus mari ngono dikai sunduk ngene terus mentul-mentul ngono. Nembang, Nduk. Nih, nembang tak dudahi kowe nembang karo anu Om. Dadi ngene lho kan bola apa bayuh. Ngene iki sapa sing rapengin koyo ngene. Lah kowe tangane Ke rumangsaku. Tapi ora apa-apa wong ki niki sami kal kalih adik kula piyambak. Ya ning kudu kelingan lho, garwane Cak Percil ya monitor nang streaming wis WA aku. Anu kok Bas, wifi ku mati ya. Wifi ku mati. Tethering kok. mau lagi bar tuku paketan kok. Nembang lho. Apa? Lagu menika apa? Siapa? Lintang Oh, Asmara. Lintang Asmara. Apa gitu? Lintang Apa? Asmara. Lah aku lho, piye aku ndak paham aku. Lihat coba. Wong bagus. Apa, sayang? Alah. Stres. Meneng ngosek ben nembang sik. Lah diceluk lho, Mas. Wong bagus lho. Oh alah. Lihat coba. Wong bagus tresna mungkin riya tamba susah jroning batinku. Lah, iki lho Bas karepku. Jos to? Nggih, suwantene sae niki. Jajal anu kowe dom karo kowe, aja karo aku. Karo aku. Iya, ora apa-apa. Iki garingan sik to? Nggih, garingan sik, riyen. dicek sik. Jaringan kersane. Kowe anu karo Mas Lenem ya. Ah iya iya. Enggak apa-apa ta, Nduk. Hah. Engko lek ketoke munek-munek ngutahno ning kene Iya, pisan iya. ya. Kowe nek tak cewokot biatukmu lho kaya munek-munek. Aku iki ganteng-gantenge sak donya. Coba. Coba kowe. Tam. Adanya di Pasna ya. Wong. Ya. Iki sing biasane melok-melok suaraku kuwi to. Heeh. Sing tau dadi nira-nira Niken Salindri kuwi to. Ngomong. Iya. Ngomong oleh. Suara Niken Salindri keplinti. Wes sesuk rasan. Ya kan ya? Masalah. Wah, sing gawe apa jenenge jarene suaraku mirip Heeh. Arya Galih wi. Ya, ngomong oleh. MMA wis dek bengi yo, Pak. Mosok Tapi suaranya apik kan. Masa? Iki saestu. Iya. Coba sik no. aku wedi aku. Ndak. Iki sinden apa atlet? Kita baikan. Oke, sayang.
Sayang diasmu. Nyelah dilok ya Mas. Ya. Wong ayu tresnamu kinarya tamba susah jroning batenku. Saiki suarane niken wedok berarti sik. Isa. Iso. Gulu menjengmu ndi, Le? Iki lho. Niki Kapake. dia anu dipitek. Aja banter-banter. Dek ngenane banter iso balik. Suarane wedok terus rong dino. Iki urung petok iki. Tak tirokno ya, Nduk. Iki lho, ayo. Wong teges antep narasa atimu. Wedok tenan. Tresnaku tulus roning kalbu. Ya berapa? Dia bagi. Lanang. Senadyan Dadi lagi pitek ngene tek. Banyu sekara. Belum menjengmu tuh, Le? Tresnaku Gila, kena. Oh, kuncinya Oke. belum menjeng. Kuncinya belum menjeng, Bang. Tetes. Ngono ya? Enggak iya, Dok. Karena kalau wingi kan aja, Dok. Lagi. Lah kok pengen ngomongi sampean ae. Dadi dipitek ngono. Pitek kan, Dok. yen tresno rapi pisah. Kowe malah koyo dolanan. Kok rumah saku iki. Nih, pisan kasih. Wong Siang pantoro rati. Oh coba pateni. Iki kaya dolane cah cilik-cilik nuwun sewu lan jenengan pados dolanane cah cilik-cilik, Nduk. Wah adik-adikmu tukokne dolanan iki Ya, cukup. teko plembungan kae. Kaya plembungan suarane ngene iki. Asik. Iso kaya ngono ki piye? Iso golek dhuwit kok. Waduh. Asem. Iya. Ini kok tembange niki nggih? Heeh. Ya lho, ya karo wong loro, karo aku karo. Ya. Enggak, yo. Yo, Lintang Asmara, maka tetes. yuk. Asik. Ayo Mas Dale. Mantap sana lagi. Joget, Mbak. Dagelane tambah sita. Legend kali ini. Unta pemilu. Yombol lah piye to kok? Warga masyarakat tumpang di lembean. Asik. Siang antara ratri mengkiling Manis sing ati kesetiaku iso duweni Ngene nyapa sok maju. marang Santiasulaki rasa tangan dan liputi lintang bulan dadi saksi bebayani datang balin sani Kayak nyeme-nyeme ketoprak. Sapoyo putih sapoyo Kayak nyeme-nyeme ketoprak. putih.
bisa Jaja Ciro lupa mau 6 itu jaja. Ampun, Mbah. biasa. Luar biasa. Nggih niki lho karo kula niku. Nggih. Bener gamelan ning garape jan luar biasa. Nggih, nggih, nggih. Niki kangge mbuktekke bilih tilaranipun para leluhur nadyan mung gamelan murni ning nyatanipun saged nggih garap napa-napa. Leres. Saged diungkek ngiwat diungkek Nuwun sewu, Pak. Napa neh? Menika wonten ibuke Nduk Niken Dugi. Alhamdulillah. Yo rawuh. Orang tua saya. Nggih. Ora tega karo putrane. Nggih, mboten tega. Alhamdulillah. Masa iki jenenge Bu Wiwin ya iki ta? Sanes menika namine paring asma menika sinden alah gelungane Oh, anyar. iki Bu Kesi. Gelungane anyar. Sinden. Wow. Bintang tamu tekane keri dhewe. Nggih. Mas Nggih ini niki. biasane ngoten. Nggih niki. Lah, Nduk. Anake tenan, Pak. putranipun to. Nggih. Nggih. Hati kayak duit. Nah, ya ngono klambine padha irenge. Nah, ya. Matur nuwun, Mbak. Ya. Wilujeng dalu Mak Cange. Nggih, sugeng dalu Mbak Yu. Nyuwun pangapunten iki wau radi telat. Nggih, ngapunten nggih niki wau ngampil Kang Putra. Nggih mboten napa-napa, pancen kula obral nek niken iki. Kowe jane iki wong wedok iki piye anak kok diobral ngono mangsa. Maksud iki ben sapa-sapa iki nimbali gelem nanggap ngono lho, Mas. Bareng namanya siapa cantik? Nggih dipun tepangaken warga masyarakat pundi niki? Mbah. Kedung Panji nggih. Dipun tepangaken menawi kula ngagem busana ngaten niki biasane kula nyiliti, Mas. Nggih. Lah kok nyiliti? Lah nek anu wong wedok iki biasane ngarep kan nek ditambahi Nggih, iki lah. Nyi Kesi. Bener. Nyi Brigita, Nyi Niken. Niken. Awakmu jenenge Awakmu asli? Litiana, Mas. Litiana, Panggilannya Liti. Akhirnya kan ya Nyi Liti to, Mas. Oh, nggih. Nuwun sewu. Nek nek biasa-biasa hari-hari ya beda wisan. Nak hari-hari umpama anu nganggo modern. jenengku anu modern. Nah, Ya. modern sinten? Maria. Mariati ya, Mariati. Makriro Maria jebul Mariati Mariati Total betul aja nganti wedhus mangan apel. Iki to, bener. Yo kuwi Mas Mariati. Mariati. Lah kowe sing nyanyi iso kowe. Yo iso. Lah iki lah lagune Niken kaya ngene. Lah awakmu sing nyanyi piye? Mariati. Hae Mariati. Hae. Tak kira Maria jebul Mariati. Hae. Mariati. Hae. Duwe buntut ngarep. Lah kan bener ngarep kowe. Sing bener ki wae Niken iki lho. Billy Ellis. Mangan kabel, ya toh. Mangan kabel das. Kabel dipangan. Masak. Tukang sound dhisik dhewe. Adik, Nggih. adik Liti Pripun, Mas? menika teng dalemipun bapak sinten? Bapak Marwan Enje kalian Ibu Tuti. Ah. Menika termasuk pahlawan negara. Sinten? Pak Marwan nika. Loh, kok saged? Anggenipun anu suarane kok gede banget. Terah yo awakmu ki asline yo gedhe lho kok njaluk cilik. Apa to? Kaya jaman biyen. Njaluk cilik yo diunjukke Kaya kuwi Mbak mau. Santirono kok. Ayo. Iki termasuk pahlawan Kok negara. bisa? Soale anu gawe tempe terus diolah didol ning gone Malaysia. Iki Upin-Ipin kudu berterima kasih karo Pak Marwan, Mas. Yo nyapa tekan Berkat Pak Marwan Upin-Ipin iso Tekan mangan Upin-Ipin tempe. kuwi lho. Kok iso Tekan tekan Malaysia. Oh iya Iki Malaysia. aja ngrembug kuwi ngrembug manten iki lho. Nduk Niken wis ngomong sakinah mawaddah warahmah. Mbak Fernanda kalian Mas sapa? Aja dutoi, aja Aja dutoi. dutoi, aja dutoi. Mas Tangga anu poraro. Lah iya. Mbak Fernanda kalian bojone Mbak Fernanda. Asmane Mas sapa? Lah iya, Asmane sinten? asmane yo Mbak Fernanda sing wedok. Heeh, lah nek Sing lanang? kakung. Sing lanang niku garwane Mbak Fernanda. Lah iya jenenge sapa? Nyuk munyuk. Kuwi ngono anu mantune Pak Marwan. Ah, Ngerti. mantune Pak Marwan garwane Mbak Fernanda. Jenenge adalah Mas niku Mariati. Mariati. Kaya manut dalang kuwi lho. Mas aku kok iso Mariati kan ana tulisane lho. Mas sinten anu Pratama. Lah kuwi lho Mas Pratama tak omongi aku mau. Iya, iya. Mas Pratama Arhan ki kan Iya, iya. Bal-balan. Mbak Nanda kan Mas Pratama Ya. mugi-mugi iso
nglampahi bebrayan agung dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Cepet diparingi momongan sing soleh lan solehah. Amin. Muga-muga sok ana reja-rejaning jaman Mas Nanda, Mbak Nanda kan Mas Pratama iso nerusne apa? Nerusne tempene Bu Tuti. Iya. Kok tempene Bu Tuti iki lho? Maksudnya nerusnya perusahaan. Perusahaan tempe iki lho. Ya, sing komplit ngono lho. Lah iya. Berarti gitu. Iso go internasional. Ora mung Malaysia tok. Kene ya dikirim. Endi? Baben. Nyangane kok ya. Kono wis akeh kono. Kono wis akeh. Kuwi aja sok anu lho, kuwi enek niken lho, iki bocah sik anu lho. Iya ya. Kuwi aja lak ngomong aja neko-neko. Baben kuwi ndi to, Mas? Ora ngerti to, Mas. Nyapa? Kula niki mboten sombong anu Mak Cangi. Pripun? Kula niki didapuk kalian Ibu Mentos niku keliling. Ibu mensos. Mensos. Mensos kok mentos. Engko tekan nano-nano. Menteri sosial iki lho. Mensos. Lah nggih niku kula niki didapuk sebagai duta AID Indonesia. Luar biasa. Duta AID Indonesia. Dados kula niku keliling seluruh Indonesia. Pas hari ini bertepatan di Magetan, Mas. Alhamdulillah setelah saya survei tadi siang, Magetan bebas dari yang namanya prostitusi dan lokalisasi. Tepuk tangan untuk Magetan. Alhamdulillah. Mergo sakniki pun lewat online dados lokalisasi niku. Senenganmu kok jebles ngono kuwi nyapa? Kok senenganmu ijo lho senenganmu. Aplikasi. Sekitar iki tak goleki, Mas. Nembang sing apik. Ya nembang ya nembang. Mau nembang karo aku karo sapa? Selentem Lintang Asmara. Nah lah nek ngono kuwi pangananku to, Mas. Lah Lintang iki mulai sik cilik iki sing gedhekne sapa? Awakmu Sing ngomong sapa tak tabukane. Ya mboke kok iso Lintang Asmara. aku iki mung mendidik. Dhisik iki kan aku ya termasuk anu murite Bu Kesi to. Tibakno. Lu aku sering ngetutne anu dulur-dulur magang koro iki kan wis Madangkara. Nyapa kok Madangkara? Aja mbok pedhot-pedhot. Iya. Nembang ya, Mbak? Nembang Mak Cangi. Nggih. Badhe ingkang klasik napa kreasi napa modern? Lah kula niku napa-napa saged kok. Apa ae mau? Klasik nggih saged. Nggih saged to. Lah kula niku gendeng-gendeng gedhe, gambir sawit. Wah, Onang-onang, Slendro Songo. elo-elo kali bleber, Elo-elo. serondeng gosong. Lolo. Lah iya lah aku terusane kan elo-elo. Kula niku wong Jawa niki menurut kata-kata. Manut tulisan. Manut tulisan. Sing wis dinulis ning buku utawa kitab. Lah iya, tulisane piye? Elo-elo. ELO. Iya. Elo-elo. Lah gendeng gedhe kabeh, klasik kabeh. Kukur bawuk niku kuwi. Ya sik meneng nduk aja mbok rungokno. Lambemu lho. Aja mbok urun aja urun. Cucur. Sapa? Cucur. Ada Bu Kesi piye to, Jeng? Lho kok nyalahke Bu Kesi? Lah sing nyatete kono kukur bawuk. Cucur. Tak tulisi godi. Nyiliti. Cucur bawuk. Nggih. Kuwi gending petalon saurunge wayang diwiwiti kuwi mesti muni. Wonten nggih. Sing cara klasik Lah iki biyen. kula anu salah catetan niku. Sampeyan apa mau? Kukur. Kleru. Kukure iki cilik sing iku nek godi kula. Apane sing gedhe? Ya kuwi lho kukure iki lho. Nembang sing apik, aja ngisi-ngisini. Nggih. Contoh Kemarin harus ngono nembang sinden-sinden. karo niken neh. Nggih, anu angsal ngincipi gamelan nggih. Monggo, sampean sampeyan disemur napa dinapa? Napa langsung Disemur apa gaduh? digoreng? Ya goblok Mas. Nyapa? Maksud iki ora gamelan terus tak pangan. Maksudnya? Maksudnya aku tak njajal yogane ngono. Lah monggo lah pengen milih ledeh. sing pundi? Monggo sing Milih sing pundirin. pundi? Apa kabeh jajali siji-siji? Iki ngerti apa ora maksud? Piye to? Iki mau Mak Cange wis ngomong wis ngendikan. Ah, wis cuma enggak nih. Iya. Aku ki kon ngopeni arek-arek. Malah alhamdulillah nggih Pak nggih. Nggih alhamdulillah mumpung tanggapan sepi diopeni. Ayo Nanti nembang. kok wenehi Aku mangan. malah rugi lho Ndang. Nembang sing apik, selindro apa pelong? Anu pelok selindro. Mas. Apa iso, Nduk? Enggak kena ya, Nduk ya? Ora enek. Enggak kena. Pelok-pelok slendro. Lah iki lho. Pelok-pelok nek selindro, selindro. Slendro gak melok tapi slendro. Kayak itu. Ya nek selentem iki. Ya iki anggotane iki dhisik. Pelok selindro selentem. Saiki bubar. Mas. nembang apik pelok apa selindro? Mulane duwe grup iki aja telu. Mesti akeh bubare. Lah iki telu ya awakmu Lah ya. aku telu ya no. Delokas yang dipecat kok. Lambemu selindro apa pelok? Aku ini ki rodok serik nek Lah karo nyapa? weekend, Mas. Lah nyapa? Lah aku kan yo Mas yo ki dhisik iki muridku.
Ning aku nek perkara percintaan ki ya ora kalah. Lah gendaanku diroyok karo niki. Gendaan Sopo? Akbar iki lan dhisik karo aku to, Mas. Dalang Akbar nganjuk. Nganjuk iki sapa sing ora ngerti Akbar? Akbar iki pacarmu. Alah riyen kula Masalah. sampai mboten anu kok bergaring lho kalau kali Akbar. Lah, apa kurang wong Mas Akbar gantenge kaya ngono? iya. Lah kowe raimu tak sawang kaya super tetra lho kuwi. Nika pas anu mendem nika Mas. Masa Mas Akbar kolum misalnya. Luar pas aku bocah kok Jadi digodhog lak ya empuk. Arep nembang apa? nembang apa? Iso ngomong. Anu gamelan man ya. Iya ya. Enak ya kuwi. Enak ya iki. Jaluk. Malah jegok. Ora jegok sing nyapa. Jegok Nembang apa? malam minggu Mas. Iya. Malam minggu enak. Lagu anyar to. Anyar. Pelok apa selendro? Nduk, Aja nyapa ta. Padha duwene kok sok rumah aku kok. Padha duwe bokong. Awakmu ketoke kok gumun. Piye? Piye? Iki asli ta? Asli to wingi mari tak anu kok sontekne kok. Lah kok blorot. Ning Puskesmas. Pancen susu mlotrok kok, Nduk. Mau kepanasan Mas aku. Dipepe rong garing. Sih, Kok padakne Calone tolong dino ngembes ae udan. padane tempe ae. Ayo. Apa? Pelok apa selendro? Ya wis anu sak manut Mas. Malam minggu. Iki lho sinden pasrah. Ya ampun tenan kowe siswi. Kowe iki apa penyanyi apa? Sing endang itu Mas. Ya apa ya kancane dhewe to? Lah sapa? Masno. Masno. No sapa to? Nonggek. Nonggek. Mas aku. Koso nonggek Ayo, karo Ta. Mas aku. Sing ndi to? Lagu sing piye? Single Mas. Apa artinya? Oh, alah pelok kuwi. Kendange Mas ya. Ya. Tak tuk dut. Tak tung-tung. Tak dung dung. Tak dung-dung Solole. tak dung-dung tambah pedot. Ase lole. Anu sanes nih. Wedi pulang. Sanes. Oh, berarti muridé Purnomo dalange. Ketoke nyapane lho, Mas. Nyapane ketoke ya iku menghayati. Adike Pak Sony. Kan Sony pedot kene kan anu yoyok pedot. Ya, pedhot ndasmu ora. Ayo, tuk tak deng tuk tak tuk. Apa artinya malam minggu Asik. bagi orang yang malam Senin Bene nduk sing sabar. mau ke pesta malam Selasa. Akhirnya nongkrong Malam Rebo. Lah iki sirah iso diklokop iki lho. Wis nduk kowe sing nyanyi kan kowe kan. Ana ndase sinden kok kena diklothok. Kowe iki kebangetan. Ya ampun, lah kok sikat WC. Saiki mbakmu. Bener nek kuwi sikat WC wong iki letonge. Aku lak yo isin to. Isin nyapa? Karo Mas Akbar aku lak yo isin to. Ngene lak yo terbuka identitasku. Lah apa pas karo awakmu kae macakmu ya ngono kuwi. Ya kan anu kan pas turu to Mas Akbar. Dadi gak kroso. Wis rasa nyanyi kowe sing nyanyi ngarepe kowe sing nikah sing resne wis. Iya, iya. Lagune apa kan? Lagune apa? Malam Rebo. Loh, ya aja manut batang kae kok rumangsa aku. Lagu-lagu sing kepenak iki kan pamundutane warga masyarakat. Iki sinden malah kaya brimob to. Aja ngene. Piye? Ya, Aku malah apik weh. Lah. Aku piye aku? Dan kaya tumor. Aduh. Dus. Lah. Nak ngono kuwi piye? Kaya apa kuwi? Yaya Arjuna. Nggih. Ini kaya Puntadewa. Iya, Bener. Sik eling lho Yan. Seneng. Seneng awak. Lagene sik eling ora lagene. Beda-beda ya. Yuk. Tek redek tek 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 redek tek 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 tek. Siapke. Cek. Siapke. Pasukan masuk dalam barisan. Basiran. Aduh, aku dus. Kaya lupa di. Kok bener. Iki lho Bah. Aja biayaan Saya jaluk dicelukke. Ya ini kan nostalgia toh. Ya. Dok, apa dok? Lagune apa dok? Ayo. Apa? Gelo. Ya, gelo. Ya. Coba. Apa artinya malam? Ngarep kuwi sik. Ngarep dene Iya. iki. Oh iya, oke. Iya. Ayo ngomong malam. Delong. Delong.
Asik. Engko lek kono tuk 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 ding tuk tuk ngono kowe mulai ya. Ya. Ipa sawahe didol wae. Ipa sawahe didol wae. Kata-katamu lho. Sawahe didol wae. Iki piye to? Pae. Apa Artinya malam minggu. Waduh. Bagi orang yang tidak mampu mau ke pesta tak beruang, akhirnya
Ken. Sing apik, Ken? Oh. Was. Hey. Ken, sik. Iki. Telek. Ayo, ben selek kan. Bersama Mayangkara. Iki lho dagang aku, Cok. Diomongi kok ngeyel. Konsepnya piye lho? Ya yo mbo lho, Kang. Ono ontran-ontran kok ngene. Ho ha. Hey. Ho. Was. Hey. Sandalku. Lagi apa? Larane barongan. Wis ora apa-apa. Sandale dalang nggo barongan. Aku mung Pas. Lah. Gup, yo. Anarkis barongane. Mosok gara-gara cedak pun. Raman. Anu sindene muni perwok ngene. Oh ya. Ben ketok api ya. Ya, Mas. Pas digedhukne prok. Ngenteni kono sih. Ya, main ora. Luar biasa. Kowe pengen ora? Ayo. Produksi. Barongan Kowe aja kowe. kok malah diklik. Kowe ora muni kuwi. Ora apa-apa. Cara aku bakul aku kok, Mas. Oh. Mas iki lho muni kaya nggonku delon ora percaya delon. Sinden iso karo yoga iso kompake kaya ngene. Kompak, Mas. Ojo kalah karo sak percaya. Delon kan. Kono lho enak. Kenapa? Nyapa lho. Kena telek ya. Ora apa-apa. Oh, ya eneke Wong nyambut gawe sing Lah kene Sing los sing totalitas. totalitas. Eneke barongan niken iso kuwi kok ora. Iya. Muni kabeh. Yo. Kok malah kaya ula. Kaya ula toprak. Ya. Sikil sing dhisik. Sikil sing ketengen iki lho delon. 1 2 3. Prak. Yo. Prak. Jalan. Iya. Ayo.
Dipaske. Iki kan jajal kan. Ngene to. Dimakne sik disawang tenang lho. Iki kan wedoke iso lho delok. Yo oh. Dasku bareng kok prok iki. Iya, wong apik ya ngono kuwi. Masa kowe ra muni belas Ya ya sik ta iki lho. kuwi wong asli wong jaranan kuwi. Yo. Sing tenanan to, sing Tenanan tenanan. banter to. Lagi tak endas. Sing kena endas. Yo! Luar biasa, komplit tenan cucuk Pak Marwan ini nanggap wayang sak bintang tamune. Wah iso prok tenan. Kula mboten saged to. Mboten saged prok. Belajar sinau ngono. Monggo diprok riyen, Pak. Saya tak nyelani sih ya, Cak. Nggih, monggo. Nah, kalau tak niki enten Nawala kalian jenengan ben rodok leren dilut. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Saking Mbah No Kulit Magetan. Injih. Untara Nadi ngersakaken gending pepeling kalian lintang asmara. Kagem Kaya kecepet no. Ki Cahya Kuntadi monggo mampir nggih. Cak Percil Kodhok. Nggih, siap. Mbak Saipul, Pak Sun kalian Mbah Gunung. Ugi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Wilujeng dalu Mas Cahya Kuntadi saking pandemen wayang kulit Mbah Gunung, Mbah Trima Pratama, Mbah Guru Suprayitna Pingkuk lan ugi Pak Sun, Pak Saipul Nggih, Pak. sugeng ngayahi pagelaran Mas Dalang mugi lancar gendingi manut kalih Mbah No Kulit Magetan. Nggih, Pak Rondong, nggih. Saking Pak Sun nggih. Nggih, Pak Sun. Nggih niki tenan kok. Nggih. Oh, ngoten to. Nggih. Romo. Nggih. Mas Sur Rondong. Dari Mas Arif Tanto, Nglumer Madiun minta gending tayub Sragen. Aja dipleroki versi karawitan Madangkara. Madangkara piye versine? Tambahi darbuka no, ayo. Wonten nggih. Anang apa-apa enak ini Cak Nggih, saiki. kula nyuwun mangke sing wonten darbukan. Nggih. Salam buat Pak Dalang Cahya Kuntadi, Ibu Sukesi. Nggih, sehat selalu panjang umur. Nggih. Salam dari Mas Arif, Nglumer. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Atur yulimbo kepareng kula dulure temanten badhe nyuwun atur lagu Gubuk Asmara mangke nggih ingkang badhe nyarirani Mas Wiratmaya. Lagu menika kunjuk dumateng sedaya para pamirsa sedaya ingkang kepareng tindak dhateng dalemipun Pak Marwan. Nggih, wassalam saking Pak Mislan. Wah, nggih. Nggih, ugi endi ape ku mau. Saking Pak Haji Daryono, Klecorjo Madiun. Oh, mriki mawon niku. Waduh kono. Lah nggih tebe. Oh, Pak Dar. Jare kene mawon. Pak Dar to. Dar sapa? Dar Gombes to. Dar buka, ayo. Dar buka. Titip salam kagem Mas Muhammad Taslim. Nggih, sugeng ayahi wajib kuwi lho. Fan dhewe iki. Mas Taslim iki terus. Nggih. Sani ngeten, Cak. Nggih. Niki kula nggih duwe bintang si Siap. Winong Monggo, kalian monggo. si Birgita. Nggih. Sae. Saniki nggih. Nggih sakniki njenengan Purbawaseso arep cara Banyuwangen kena Lha, lha. keraginan dangdut nggih boleh. Saestu dah. Monggo lho. Sing putih niki, monggo. Yo, disupati rumiyin mawi arum Bali. Yo. Birgita Winong ceria. Oke, berpacu dalam melodi.
beli. Sing adoh wis nang. Sing adoh tiang beli. Sing melali-melali beli ijo beli. Melali beli jajo beli ijo tuturi Cak Percil yen bab nembang niku pun apik mergo mahasiswa terus sarjana. Ning yen bab teori-teori trik supaya bisa menarik untuk penonton kalayak rame kinten-kinten pripun. Oh ngoten. Lah niki jenengan anu kula pun aman niki. Rada maju nduk, rada maju nih. Ha iki rada maju nduk. Ha hop hop hop. Kula anu ngambil selindro mawon. Nggih. Kersane sekeca mangke. Selindro ya Mas. Mas. Lho sampean silih iki lho. Ora Mas iki kon uthuk kuwi lho Pak. Tak becok ndas ngono. Nembang sing kepenak jajal tak gawa ning Banyuwangi. Ya nduk ya. Nembang Banyuwangi jogetmu ya kudu iso. Banyuwangi iki enek joget niku wonten lak jaler menika sagahe sing apik, nak wedok menika bebek-bebekan utawa pitik-pitikan. Ngaten nggih? Nah iki kula ajari. Coba. Petetan ya kembyang petetan. Tanduring pucuk pertamanan tok dlang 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 tumpuk blagur tok dlang blak tumpuk blagur ya petetan yo kembyang petetan so tanduring pucuk pertamanan tokdan blatuk. Paham nong? Paham toh? Paham. Kok sampean iso iki? Iki anu joget apa iso? Iso dangdut iso. Kuncine iki patokane ngono kuwi ya. Saniki. Miki dekek sik. Aku sing nyanyi wis. Sampeyan sing joget. Ah, hup, rada ndek. Hup. Ah, madhepe rono ya, Nduk. Petetan yo kembyang petetan son tanduring kocok pertamanan toklang blak tutup blak asik piye Cak masuk ora kuwi masuk tapi kurang rotok nggih anu tasik ragu-ragu kurang mlebu gila paling gila sing apik ketok dedeke sing iki sing apik. Lho kok malah bungkuk. Wah, lah kowe rono akhire brocol gene kunge kono rada maju. Ah, hop. Rupe ucul. Ndek nek sedingas. Lah karo ngeden piye lho. Rumah aku rada klaru kuwi. Petetan. Lho, hop. Warah ono to. Lah iki sing kudu didandani. Ngene lho, Nduk. Warah ono. Ora mekeh-mekeh ngene ora ngene. Piye to bocah iki? Mulane to nek latihan ki teko. Delan. Petetan lho ya kembyang petetan so tanduring pucuk pertamanan toklang blatung enak kaya ngene lha kok iso mekeh-mekeh ngene Mas Sikile tiru Mas Percil. Lah ya mulo takon ngajari jenengan to Cak Lah nggih hop petetan ya kembyang petetan so tanduring pucuk pertamanan ketake kenemenen Pak iki
iki Piye, Mas? Sak? Piye? Kita iki sekoke pedhot kita wis. Mboten saged iki. Ndak kena wis. Mboten saged didamel nek niki. Jaluk dilas kita, Wis Pak. digawe pisan ya protol sak anu kenal. Lha iki kok guyu to Mas saiki? Sapa? Ngece kancane berarti. Kancane. Modele kancane. Nyambut Ora gawe. oleh no. Kancane nyambut gawe kok diece. Jadi Angel kuwi mi. Mangsamu padane penak ae. Angel masa kaya ngono kuwi. Lah kok enek kancane klar. Lah iya. Guyu. Guyu. ngece. Paling gak iki kudu dipelajari ora malah guyu. Ayo kaya iki mau. Ayo. Tak sawangi iki, Cak. Napa? Tak sawangi sapa sing guyu kuwi. Nggih, nggih. Ngece modele. Jenengan Ngece. dados CCTV-ne mawon. Ora lek ngece lho, Bos, ngeten iki. Nyambut gawe. Belajar Ayo. Petetan yo kembang. Gak kena iki. Ketoke kok Kita tas ngendok bebek sing. Duh, ora terus ngono delok to. Petetan. Lho, petoke kaya ngene. Paham? Ayo. Sing apik. Sitok. Aja ngece. siji-siji. Wong kok ngece. Sing apik, rada mendak. Rada mendak. Ayo. Kata sini. Iki rada ngene lho. Nah, Malah kok buntute mentok ngene ngono. Ayo. Petetan. Iya, kembyang petetan. Sot tandure pojok pertamanan. Maju lah kok mbok wale. Lah kok iso guyu to Mas saiki? Oh, arek kancane. Lah kok iki guyu? Iki lho, Bas. Iki guyu. Wah, ngece. Oh, Makane gampang kok piye. Angel iki mangsamu. Lah kok malah kepingkel-pingkel kacane mundur. Ayo. Nyambut. Lah iki kudune iso, iki wong Klaten. Gaweane iki joget topeng waja. Rumangsaku. Topeng waja. ane. Bokonge. Mbok esek-esek keri wae aku goblok. Iki rada aja. Rada degek. Ayo. Rada dek. Nah, ngono. Sikile. Klambine gudi men to. Sikile kok mekekeh. Sikile rapet. Ngono. Ya kok didelok lho ya. Aja nganti nek guyu lho. CCTV-ne. Aja nganti nek guyu. Ayo. Petetan. Yo kembyang petetan. So tandure pojok pertamanan. Apa gak? Malah kaya nyelu-nyelu srok. Bosok malah niki. Gak kena didandani kowe. Guyu, Cak. Lho, guyu. Nomor loro. Ah. Utuh iki. Iki lho. Diajeng iki. Nomor siji lho. Oh, ana wong nyambut gawe wong guyu. Ora oleh lho Mbak ngono kuwi. Mangsamu. Wong nyambut gawe ki ora oleh diguyu. Aja guyu. Menghargai Menghargai. kebersamaan. Modele kok yo ngece. Lah iya, lah kok malah ngece kancane. Ayo nih. Benar, Pak. Nah, lah iki sebenarnya foto yuk. pas kita. Ya iki rada mundur. Masuk. Iya aja sembrono iki. Awakmu sebagai pelatih ning kene. Sikile rada megar. Ngono lho. Lambemu. Ayo, petetan. Se. Nyapa? Kok ya sikile kok nyerimpet lho, Bos. Oh, lah sikilmu kempel. Aja kempel. Kok iso sikile kempel. Ayo raja ora lah nyerimpet ayo. Petetan. Yo kembyang petetan. Bocok pertamanan. Ayo, hike. Asik. Jadi kelaparan aku. Loh, Mas, lah kok buntuti. Buntuti guyu to, Mas. Ya sing nanggap ya bene kok. Bututi masa yo mbok. Jenengan terus ning guyu ning Man buntuti. Pak Yoyo. Pak Yoyo guyu mau. Ngapa aku? Pak Yoyo gumujeng. Aku ki manajere dadi nyeleksi. Oh, iso nyeleksi. Yo iki anu kok. Nembangin apa nih? Nembangin apa, Bos? Banyuwangen. Oh, siap. Yo, monggo gerajakan yo. Gerajakan betul. Yo. Genduk nih kan sisan, Nduk. Ayo. Yo, nggih terakhir, Nduk, sampean. Siap. Bareng iso Monggo, istirahat. Ken. Ayo. Petetan. Ya kan, ya kan. Yo kembyang petetan. So tandur
pertama dan asik asik Nek iki jelas iso, nek iki laire ning alas kumitir kok. wah sing nyeluk mas Kasihan ayo gerajakan Banyuwangi Yuk. trio wek-wek Madangkara Niken Saledri. Oke. Iya. Hei. Raja
Sir-siran ambekan lanang waton sir-siran ambekan luar biasa Cak Percil. Kompak karo Tepuk pengrali. tangan buat Elak. awakmu yo iso, Profesional. awakmu yo iso. Iso. Kowe ngopo setruk kok piye? Ngopo? Wis setruk apa piye? Wingi angel wingi. Ngabani pengrawit ta? Iya ta, Mas? Sir-siran Ambi gandangan gendeng asli Banyuwangian. Jos. Ngono kuwi carane. Iso. Sekti tenan. Ya. Sir-siran ambi gandangan gandeng asli Banyuwangi. Nah, ya, kok yo iso kae. Anggota masuk perkara ngene lho iso manut tenan. Pusaka lho, Pak. Aja nyepeleke sik. Semelane ngono, Mas. Ya. Sir-siran ambi gandangan pedhot tak dung-dung tasih lole Banyuwangi. Ora anu kok tak sir-siran Ngene lho. Banyuwangi ada. Delok antara rada cepet aja ngene-ngene. Lah kok nun sewu lho, Mas. Siap. Lho, sir-siran ambi gandangan. Lho, Oh cepet gandeng asli Banyuwangi. Ya, harus cepat. Oke. Ya oke. Tadi. Sir-siran ambi gandangan gandeng asli Banyuwangi. Iso ora? Padahal wis tak kempit iki. Cobi jenengan. Sir-siran ambi gandangan. Hei, kateke. Gendeng asli Banyuwangi. Lho, iso. Sepenting ya pinter lho. Iso mendek sing penting mendek. Pokoknya dikempet ngene karo mendelik. Mendek. Oh, pokoknya mendelik Mas ya. Dikempet. Mas. Kayak anu lho. Pak Yoyo lho. Ya. Ngomong ngono lho. Nah, pengen ora? Nggih. Duduten dhewe. Ah, wani ora? Ora apa-apa to, aku pengen tak tutut dhewe nah. Tutuk to. Wah, enak lho. Yogane iso kompak kaya ngono. Lancang kalau dalang aja kaya ngono, sing sopan. Sing sopan. Etika ngerti ora? Awakmu ki ning kene melu. Ora di pendirian. Sing mau kon jabut saiki kelas rono kok iso. Ya. Ora. Nganti ora iso awas. Yen sewu nih. Ini sakit kok nih. Nganti ora iso tak susulne bapakmu. Ora apa-apa. Dungane lho, dungane. Jadi pangkate opo iso nyusul rene bareng. Kono wis kebak kok iso. Awakmu ben semangat. Semangat ndasmu kuwi. Seneng nek kancane mati. Ora kok dongane nyusul ro. Dongane dongane iya ya. Ayo. Sir Sir-siran ambi gandangan. Masyaallah. Kuwi lho iso penak. Alon. Masa awakmu ya ora iso.
Sesuk aku ora melu yoga iki ya. Arep melu sapa perkara ngene ora padha karo kancane lho. Arep melu sapa ora lek nesu. Mung jelas tukang kendangi min sak senti ya. Sentimen. Iya senti. Men kok sak senti. Sak senti. Lambemu saka Jepang. Luar biasa. Kak Nggih. Percil. Siap-siap matur nuwun. Mas Lendem lan ugi Mbak Liti. Terima kasih sudah menghibur warga masyarakat di Dung Panji sini Lembean Magetan. Saya mewakili Pak Marwan mengucapkan terima kasih. Semoga jenengan tetap sukses, Amin, tetap eksis. amin. Saya minta perwakilan dari Cak Percil untuk sekali lagi mendoakan Nggih. manten. Mugi mawon teman-teman kalih menika dados keluarga sakinah mawaddah lan warahmah diparingi rezeki ingkang barokah. Amin. Muga-muga wae ndang diparingi momongan soleh lan solehah. Untuk penonton jangan pulang dulu karena nanti ada pembagian door prize. Oren, Masa ini sapa ada, sing menehi? Betul. Sing meneh sapa? Tidak jadi pembagian door prize penonton. Tak cewoket bathuk ngono. Ngoten kemawon Mak Cangkir Terima matur kasih. nuwun. nggih. Genduk Niken, Nduk, makasih ya Nduk. Ya, sudah bergabung dengan Madangkara, sehat selalu. Mugi-mugi ingkang kepareng mirsani, ingkang kondur nggih ngantos dalem wilujeng, kuat momong anak putune, ingkang tutuk anggenipun mirsani ngantos rampung diparingi tutuk anggenipun netepi darmane urip.